Wetengku rasane dadine kaya ngene iki sampe mulai. Ra iso mangan ngene iki wis bingung aku saiki. Tengku loro. Wes kok mau Pak Mati kok kono iki nyekeli weteng wae ngopo kowe? Meleh aku iki. Oh, paso. Ora, arep mangan ki ra iso. Loh, Wah, aku ki nek mangan ki kangelan saiki iki. wah, aku iki tak dulang apa piye? Ora kangelan ngemplok yo, Pak. Ya apa? Anakku ngemplok nganggo tangan ngene iki iso dhewe. Iso. Heeh. Bojoku kuwi lho. Lho kok tekan bojomu piye rasa mangan kowe iki piye to? Bojoku ki masak nek masak. Aku nyambut gawe. Oh, Kita tak kek deknen nggo masak. oh, Wah, ning bingung aku. tapi Masak oseng-oseng, oh, rasanya malah kecut. Wah. Aku meni sesuk rasa oseng-oseng bae. oh, Sesuk masak bubur wae. Bareng jangan bubur. Wingi. Buburnya kudune duduhe akeh to. ayo. Oh, Kuwi malah asat, yo rasane asin. wah, Wah. kaya soto rawon. Padahal Apa? biyen tak ngetke ngono gak isih perawan ayu. Oh. Tak kira pinter masak. Rupane ayu. Tak godho to. Tak godho. Piye carane tertarik yo. Men untuk bojo ayu pinter masak. Oh. Ngono. Bareng kecandu ama bingung aku. Lah piye? Ora iso masak bulane. Wing aku njek bingung. Tak kon wis mbleh mentok wae kono. Mentoke dicekel siji. Neng, kira-kira oleh dijoloke ra kuwi. Aku ngerti. Aku ngerti maksudku. Kayak dasarnya playboy deh. Aku ngerti maksudku. Ya, aku ngerti. Ya iya. Nek oleh maksudku ki nek nganu. Nganu wae lah. Mbok ngingu pembantu. Pak gelem ya dek iki. Wah, Pak kowe iki mbok nang mangan ki sing ladeni aku wae. Heeh. Nang ngono pembantu moh dek. Aku malah cemburu. Padahal ki ngene lho. Nek itu kono iki kebenaran lho. Ah benerane piye? Lah aku ya kan ana kumise. Wah, ya jelas lah. Aku nirok. Kuwi golongan lele ngono lho. Ana sing ana kumise, ana celok kok malah untuk golongan buaya iki. Saya aku bisa kowe kok. Nah iya aku mau makan njaluk ijol barang mau. Ini wele. Saiki kok cerna tenan wae. Oh, Biyen-biyene oleh munangsir kuwi asline iki kepengin bangun rumah tangga apa kepengin bangun rumah makan. wah. Tak tekon. Aku kepengennya rumah tangga yang apik-apik. Nah, saiki ngene. Kaya ngono kuwi dimaklumi, terus dikon ajar saka nggon YouTube nak oke to ke tutorial. Oh. Masa ngene iki ajar ora apa-apa. Kuwi mungkin dek kira duwe wektu kuwi apa ora ngerti. Apa ora duwe HP? Duwe. Wah, ini duwe, ora tau ndelok YouTube apa? Wah, ya kuwi. Nah, Untung ono kowe. Ah nek ra ono kowe, ora dong aku. oke tutoriale. Oh, iya. Aku lagi nesu mergo aku gamangan ya. Masih ngene. Heeh. To kandhane alon-alon karo kecup keninge. Nah, Kandhane malah anu, tak gelem dek. Nek tak kecuk malah aku kok dikeplak. Kabeh. Kowe ngono kuwi. Ngene wae. Kowe wae kan nek aku ra penak. Oh. Kowe kan sing golongan lele. Oh iya, nek kandhane ngomong sotan dhewe. Ada? Wis saiki kowe nemoni dhewe langsung dipatil. Tak padene mak jebret ngono ya. Ya yo.